kanggo kowe sing lagi kerja semangat lo ya. Kayak yo pinter-pinter lek nyimpen. Yo wong lek berjuang kuwi bakale yo mitil cara jawane iki yo nandur iki bakale mitil ngono cara jawane. Saiki yo sing lagi kerja yo semangat lek kerja ngono. Barono sing lagi lumoh kuwi yo ben cukup nang omah ae mes-mes tong. Barono ngono. Ngecipne warisane wong tuwek wis ngono ae wis rasa akeh-akeh ngono. Mergo be yo wong urip kuwi yo perlu bondo ngono. Saiki ngene. Awak dhewe iki hidup di masa lek ora duwe duit, ora duwe kanca, ya wis kaya kuwi mang. Dadine lek kowe mati kuwi yo aku yo ora gah layat, ora kok bayar. Saiki iki wis ngono kuwi ae. Saiki yo sing kerja yo ati-ati, kek yo semangat. Yo ibarate semangat 45 senajan awak dhewe kuwi dhisik ora melu berjuang ngono lho. Saiki ki ngono ae. Megane wong wedok kuwi yo ora cukup di janjeni, kek yo ora cukup dipakan cinta. Wong wedok kuwi yo perlu apa jenenge kuwi? Wedak yo salah biarang barang lir kemetep barane sotak barane kuwi ngono lho. Dadine yo ah dhewe kuwi ya kudu kuat. Mugane wong lanang kuwi ya tanggung jawabe ki ya gedhe, ora kur tanggung jawabe kur ngeloni. Anake wong adik merkok keloni aku ya oleh kok ya ora oleh. Ya dingoni, disandangi, ya barane ngono kuwi dadine ki ya lek nganu kuwi ya kerja ki ya sing temen. Dolan yo dolan, kerja yo kerja, foya-foya yo iya. Tapi yo foya-foyane yo ibarate bayaran 3 juta yo. Lek foya-foya yo kur 500 ngono ae sing 2500 kuwi yo. Disimpen ngono. Aja di foya-foya kabeh, lek foya-foya kabeh yo boyomu yo bobrok bengkung. Apa masane? Saiki ki wong rabi kuwi saiki ki yo ora kursi tik. Ora kur 1000-2000 kek cukup ya ora. Enggak ini kebutuhanku ya nyelot-nyelot ya akeh, nyelot suwi ya akeh. Jadine ya wis dipikir dhewe lah. Sing lagi kerja ning perantauan ya hati-hati, sing dadi TKW ya hati-hati, sing dadi TKI ya hati-hati. Lah sing lumah kuwi ya wis ben ning omah ae. Kek ya aja kakehan sambat. Mergo Gusti Allah ki lek ana wong sambat kuwi paling gething tenang. Tenang. Ibarate nyepakne kowe kuwi getun wong iki. Gusti Allah ki getun. Diciptakne kuwi dadi kon sing apik, bae lumah kuwi. Megane ya cocote tangga kuwi lek awak dhewe kuwi berhasil kuwi ya nguyu, tapi lek awak dhewe kuwi orang berhasil kuwi tepuk-tepuk tangan. Cara Jawa tenang. Saiki yo di gawe simpel ae. Yo wis ngono ae. Lek teko yo ngenen, lek ora teko yo aja kok ngge ae ngono. Ngono ae yo wis ngono ae.